Iki mau, Bu. Ketuk Prambanan. Anu Candi Boko. Lingasan yen kemutan. Malu-malu. Alah alah. Ngopo to, Pak? Recet. Pak Bawor ki jan. Caper engko Mbah Bawor caper. Laper. Ora lho kira nembang kok recet tiba. Oh. Iya. Ujarku receh malah jebulane ngiler. Kena kaya kiye ramane. Lelampahan kang Ceritanya di belakang. Apa? Lelampahan Kang Wuri ya Oh. ceritanya di belakang. Cerita. kok di belakang? Lah Wuri, Yang Wuri, oh buri-buri. Apa Kamu cerita dikit, yang Ben. sudah Oh apa kebiyen? Di depan. Jadi ceritanya zaman biye. Ceritanya dahulu. lah milih burin apa ngarep? Lah ngarep Wuri gelem. Iya, anu broko siapa Pak gelem. Ora kapiran. Lanjut nggih, Bu. Lanjut, tarik. Tarik. Jenengan sore durung metu lho, Bu, sore. Oke, siap sor. Sor. Tresno tulus nadyan neng gubuk Iya. Gubuk asmoro. Geluduk asmoro. Tarik, Tarik. sor. Oh. Yen liwat aku kelingan Sor. kain biyen tak koleret nang cagak kebang tulisan amarana abang nandangan sisanya
Gimana coba? Oh ya. Jal, ulangi ayo, ayo goyangannya Jal, ayo. Gini. Menceng. Ya, Mengrot. Terus Ya. dikesanakan, sini. Terus, Ke ya. sana. Tapi kemencekan jadinya madep ngana ya. Lah wong kowe. Oh. Nah, yang bener. Yuk, set. Kesana, kesini. Kesana, kesini. Kesana, kesini. Kesana, kesini, Kesini, kesana. kesana. Nah, gitu. Ngatos-atos kecethit lho mengko. Nanti encok, Besti. Orang masuk janu lagi wudunen. Oh. Kowe goyang ya apa lari goyang-goyang? Ya apal. Goyang apa bae? Yang jenengan ki goyang apa jenenge? Nak goyang dalam apa? Goyang eser-eser. Oh, goyang esel-esel. Nah, goyang dalam ya apal. Nyong goyang luar, ki jenenge goyang luar cara aku. Oh, goyang luar. Iya. Ini goyang Kiri luar. kanan, kiri kanan. Oh, iya. Goyang dalam juga ada. Gimana? Kepriwe goyang dalam? Goyang luar dulu, Mas. Goyang Yo. luar, Mas. Ayo kedangi. Kak, Goyang Yo. luar kayak gini ya. iya. So. Tarik. Tarik. Sampai bawah. Sampai Goyang bawah. luar. Sampai Goyang bawah. luar. Domak tinting. Sor. Sor. Itu goyang luar. Goyang luar. Yang dalam gimana? Goyang Jajan, dalam, ayo kepriwe. Mas. Ayo, Lagi, Mas. Mas. Apaan sih metu urung? Tambah lagi nyengir metu. Malah orang malah karena sih ngerasa kena wis metu. Lah kowe goyang dalam kok prangas-pringis kaya cempe anyang-anyangan. Lah wong apa sih? Mbok goyang dalam? Iya. Goyang dalam iki ke madhep mana ke? Goyang Ayo dalam. Mas, goyang Mas. dalam Mas. Yuk nirok nambah. Goyang dalam ge. Goyang dalam Goyang kok pringis. Goyang dalam ge jerone lho, Mbak. Oh, jerone. Sing goyang ge Oh, jerone. berarti goyang dalam itu dirasakan ya? Dirasakan ekspresinya. Ekspresinya. Oh, gitu. Berarti nang jero ya goyang. Iya, iya. Berarti obyek. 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 Yuk, tarik sor. Lagi ya. Yuk. Yuk. Catatan Sak sereneng ngati. Datang luntur. Kaya merak ati. Aku kowe dadi garwa. Nggih. Mbak Limbun. Nggih, matur nuwun Mbak Sampun Esa. ke Ibu. Oh iya, Sehat-sehat, makasih. Pak Bawar, Oh, sehat-sehat iya. nggih. Dan penyanyi kok main temen. Iya bocah ayu, suarane apik tur alus, ora kaya ciblek. Oh kowe anger umpamane kok suarane apik kaya kiye, kowe tak kurungi nang aku. Dan kaya manuk. Ya men lagi dekat kan manuk. Oh iya manuk Manuk ciblek. Monggo malih napa? Nggih, niki wau nggih. Terus enten pamundutan langgam ke Taman Nggih, Asmara. Mbak Ayu mau nggih Nggih, kelih niki bawa ngimpi menawi mboten digantos kadung tresna. Oh, Monggo Mbak Ayu. mau dipun ingkang diaturi nyekar Mbak Ayu mau nggih. Ingkang kadung tresna riyen mawon. Oh Sing pundi? nggih. Sinten ingkang diatur? Mbak Ayu napa? Mbak Agnes Oh, Mbak Anes. beres. Agnes. Yo, sikit. Sementing Nggih, aja Mbak Mbak Agnes. Ciblek, Pak ya. Mbak Anes. Ki kaya bocah kembar. Karo sapa? Karo kolor apa? Korosina, Karo Korisa. Korosina. Lho Korosina sapa? Siapa ya Allah? Jenengan sing Orisa. Orisa. Sing Iya. kepenak jenengan ya cibrek kan kepenak tunggang. Orisa ngene Nes. Lah bocah ayu itu jenengane tetap kudu main, Iya, kudu apik. Pancen. Anger elek ya cukup ciblek, cukup. Ya ora apa-apa. Yo, elek. Mbak. Sing penting ana Oke, bolongane. disepoti. Yuk, Yuk, jumeneng sepot Mas. disepoti. Spot tuh spot ya. Hae.
sedang dalu Mbak Agnes. Wah, Jan. Lah kemayune. Kemayu banget nggih, untune Jan, main banget. Ya Allah, kalau anu napa Apa? tiru kalian Bu Ciblek? Oh, jelas dong. Iya. Kamu tapi kan pakai bagel. Apa? Bagel. Kok bagel? Kok bagel? Tuh, Nanti saya ini lambenya morat marit kalau pakai bagel. itu loh yang Ini itu. behel. Oh, bagel. Iya. Behel. Pakai bagel. Iya. Nggih. Kowe ya kepengin Black. Aku juga mau pakai bagel. Kowe ngasuh karo rantai sepur sing gedhe ngene. Ya, lah kayak bok semure liwat. Rantai sepur-sepure liwat temenan, Bu. Monggo lagune. Nggih, menika. Ketaman. Sanes. Oh, napa? Napa Mas? Kadung. Oh, Kadung terus. Kadung tresno. Nggih. Oke, angger paranggono warga laras ki ayu-ayu Black. Ayu-ayu pinter-pinter. Ayo Yang nang nang. daerah Kebumen, Cilacap, Purworejo ki dadi bintang tamu kabeh. Azu-azu, Ono nggih. sobo, ah? Azu-azu. Asu-asu. Aju-aju. Yuk, tarik. Sor. Kula kaget ya. Bu. Suarane aja seru-seru, Nggih, Zan. get-geti. Suarane niku saking pundi to, Bu? Kados Kene cilik. nggih, kene nggih. Suara kok Kang Kula Bokok. iki tenanan lho. Ayu-ayu ning lengup. Cara nggone nyup. Lah ya kula iki takon Lah tenanan jenengan kok. ket mau, Bok. Jenengan ngomong karo Mbok ngerti nek nyumak kumik-kumak Sampai le nyimpen suara niku lho saking pundi kok nganti powernya itu luar biasa Bu Ciblek Nyimpennya? itu. Iya. Nyimpennya nang kene tapi sebelah ngarep. Duh. Lah, Kok horor. sebelah ngarep kaya Yaya. Jadi- Lu nyimpen suara nganti gede. Malah cok merupus. Kayak umpruk ya. Di bawah ini mboten iki. Bawani Nggih, napa? dibawani. Oh, Apa nggih. nih? Kersanipun gayeng. Rina wengi dadi ati Rino wengi dadi ati. Ya bahasa Indonesia apa, Dek? Iya, banget tresnane. Tresna sing Siang ora mah. bisa pisah. Nah, tanpa deher tanpa nendra Tidak makan dan tidak tidur. Lapar. cara nggone nyong ora madang, ora turu. Lah iya, kencot. Ya, Mak. Lapar Turu. kencot. Allah. kayung yon marang slirane Cinta kepada kamu. Mu. Oh ya nyong ehone be ya. Iya. tansah ku mawanging netra Terlihat di mata. Tuh. oh iki ceritane Eko nih Eko. Iya. Iya. Eko puter. jero ati kadung tresno Dalam hati sudah mencintai. tan liya ta
Kan liya iya. Walah. Amung seliramu Tiada lagi hanya kamu membawa jeruk. Ayo, Jer. ora ana jeruke kok. ayo, ekonek bre, ekonek. Jeneng jeruk. Lah iya ekonek bre. Ya Tiada lagi mencintamu saya bawa jeruk. cut. Gini cucut. Jeruk kecut. Satemah lara Kayak nyamlang. Lamat wus katon mejane yen brengketon mencang rang aduh wiregene sinawang tan ambo seni yen besemut wimbo patut nyata jatnika mraati aduh lastari ya panela kinggang saremo sematian bebasane kali ngan kodong salambat kang mas ayahus konsetan rasa kok malah kaya Lah iki sing jeneng nyambut gawe semangat. Dadi nyenggaki gerong tetep semangat. Ora kayak kirik. Ora kaya kirik lah. Yuk, tarik. bacaane sarwa asri jroba pengunan sekolah emas wasumayat among kang
Coba lagi. Aduh, malah kayak walang kedehe. Ini menang. Karena pegel kok. Kan paus. Oh, kan paus. Oh, kan nyonton iku wae Antisipasi dulu ya. Iya. Iya, wah jan uli goyang anak iki bareng. Iki seno apa? Goyang. Iki seno apa goyang apa? Dihentakkan ngoten lho. Oh, goyang jenengane goyang apa, Mbak? Hentak. Hentak. Iya. Hentak. Kepriwe itu kowe kepriwe brek? Hentak. Aduh, tan coplase gigal, Bang. Pun mboten kraket niku, Bu. Wis orang. Iya. Oh, weh. Kayak Lanjut ya. Lanjut. Sor. Sor. Sik sor niku jane napa ta, Bu? Lah niku tan coplase sor. Bacaane Asik asik. coba Woyo woyo sor. Sampun dipun pinangani atur suwun. Nggih, matur sembah nuwun, Mbak Nes. Pak Tawor, Mas Gadi. Nggih. Ya ampun, ore luwes banget. wong wedok Nes. kok telemek-telemek banget. Ya. Goyangane goyangane beda-beda Mbak Agnes karo Mbak Carolina. Corona. Mbak Gepo kayak goyangane beda mau sing iki Mbak. Loh. Orkestra sing kayak gini. Sinden ge mempunyai ciri khas sendiri. Iya, betul. Goyangannya dewek-dewek. Engko Mbak, Mbak iki beda meneh. Siapa Mbak siapa? Indah. Pras. Siapa? Mbak Indo tengkule. Kayak bojone Mas Dalang. Ayu. Mbak Ayu. Halo Mbak Ayu. Simpen Pak Dalang niku. Garwane Mbak Ayu napa Indah? Ayu Indah Lestari. Lah iki gelem ngomong dah kaya ngene manggil lah. Sekalian jumeneng Mbak Ayu. Mbak Ayu monggo. Nggih. Disepoti? Yo. Ayo sepoti tarik sor. Sor. Yo. Sepot. Cara ngajak joget Brasil. Joget apa jenenge Brasil. Brasil. Anger Brasil. namanya apa ya? Anu tak dungding. Semut. Semut. Tak Goyang. dungking, dungkak dungking. Jengking jengking. Jengking jengking. Ana kok jengking barang ya goyang-goyang ya. Monggo Mbak Yu. Nggih niki Malah wau. jengking malah wedi mbok hutah. Lah apa sing utah? Lah kae jengking-jengking kaya iki jengking kaya kan. Kayak Nek kaya bocah blek ya ora iso utah. Lho sebabe Heh? ngarani cilik. Ora. Maksudnya kena cilik kayak gitu. Lah ya ora utah, njlungup ana. Jelungup. Kira njlungup mboten? Iya. Mereka enten njlungup mboten? Jelungup ya ana. Apa? Delok apa? Piye njlungup kepiye? Metu iki. Pak. Jongor. Kejongor. Kejongor ngerti kejongor. Apa? Mbuh. Ya niki wau pamundutanipun ke Taman Asmara. Nggih, ke Taman Asmara. Nggih. Langsung mawon nggih. Nggih, langsung napa Bowo, Mbak Limbuk? Oh, langsung. Kagem langsung mawon, mboten napa-napa. Oh, nggih, langsung nggih. Yuk. Saged ta, Mas? Kok nggih ngono. Sing Bisa. semangat ta. Oh, pokoknya Semangat pokoknya, Pokoknya wis, bisa dan pokoknya. semangat. Yo, iki minor iki. Minor. Suka sapa? Aku. Normi. Sepira Pak Parja?
Napa ne sepiro? Nada. Oh, nada. Mbok napa ne sing sepiro? Saben wayah. Semono ya. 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 Oke. Nggih. Bismillah, bismillah. Yo. Yo. Dadi yo. Ya, dadi. Sa. Sabun dolet. Ya. Saben wayah ling Asik. Sor. ora bisa turu. Ora bisa turu anu kenang apa. Tanasa kelingan slira. Asik. Wong bagus kan dadi pepujanku. Asik. Bingung rasane hatiku. Arep sambat sapa Arep ora sambat. nyatane ora kuwat ngrasake hatiku sansaya nalangsa Aja telang sambayu. Asik. Ayo goyang-goyang. Kelingan sapa? Asik. Penak ya Bu ya? Hah? Penak. Wah, kepenak banget, Jan. Kepenak kayak numpak dokar. Ya. Ya Mbak Ayu, iki barang jenengan jumeneng joget nang kene, aku kan mau nang kene. Keramane bawor minggir sisi kono. Aku ya pindah rene. Kan kayak arep nyawang Mbak Ayu, ora nyawang bokongmu. Nyawang bokong anu bokong gudigen. Kowe malah sing nesu. Kan kepengin nyawang Ora bokong Mbak kena Ayu nesu. karo bokongku. Alah, bokong Nek Bu Ciblek iki bokongnya nang nggon ngendi? Kene iki. kena. Loh, Iya, ayu ya, pada bae. Mau takon suarane nang endi ge? Sama Saru anu Agnes. Agnes. Mau takon suarane nang endi bisa gede banget itu tidongna nang kene. Si gari iki takon bokong. Iya takon bokong. Takon bokong. Arep takon apaan jenengan? Ya aja kelara-lara ngono to Lah, ya. iya. Dalam kula pun ngadeg, Pak. Apa keke ngenen kurang dhuwur? Karepe kon ngajek nang gedebok. Tanggon nikah nggon gedebok. Wah, kula sing bingung. Melasi Mas Gading masa ngrogo inyong. Lah ngrogoi ngapa ngrogoi kowe? Lah Mas Gading nyong kono kana kone kae Mas bapak-bapak. Ya ramane. Kok dirogo nang Mas Gading ya nyong wayang golek. Iya. Iya dirogo nganti ana papane ora. Lanjut nggih. Lanjut. Nggih, monggo. Apa iki? Asik. Ayo goyang-goyang. Asmara Iya, iya halus. rasa rapi salali esok awan wengi dan Asik. Asik, tarik.
Yo, Jan. Ora lho, bareng nang arep kamera, kameramennya bagus. Terus pasang gaya. Ya ora lho nyong nang kana ketone ayu banget kok. Irungku bangir ya Mas, nang kono ya Mas. Lah, irung melek kaya gue kok irung bangir. Mengko dikae ya, di soklin apa? Dijum. Klen banyak. Sing jawa kena Jum. disum. Disum ya. Dijum. Disom, dijahit. Dijahit apane lho bene, Mbok? Kemane? Ora kena Disum, disum lah apa disum? Disum. Lah, Lah Ora iya. disum, Di zoom, ntar di zoom ya Mas. Siapa namanya? Ih ganteng banget. Siapa namanya? Alah. Farhat. Mas Farhat. Ih kayak temanku salaman dong. Kita ciblek. Yo, Mas Farhat, Mas. Kamu pinter berhitung? Bisa nggak? Bisa. Kalau 1 tambah 1 berapa? 2. Salah. Harusnya 3 dong. Karena 1 aku, 2 kamu, 3 anak kita. Alah. Aduh. Allah. Waduh. Aduh Mas Gading, Ngelingi umur ta ya, Bu. Ngelingi umur. kayak ke anak kita. Nggih. Luwes apa ora? Lah niku. Lah nggih. Umpamane ya kayak kasembatan karo Mas apa? Mas Farhan. Farhan. Ya, adine Manak-manak adine metune Mas apa? Rehan. Adine Mas Rehan. Adiki. Rehan Suparjo. Oh. Terima kasih ya Mas Farhan. Jenengan purun anak-anak kalian iki? Burun. Purun kok turune ciduk. Arep ora? Gak bisa bahasa Nggak Jawa. bisa bahasa Jawa. Enggak bisa. Ih Mas, Ya. aku juga dari Jakarta. Kamu dari Jakarta juga? Ih, di Jakarta kamu gonggoman mana? Jakarta itu daerah bukan Oh iya, hukuman. ujarku gonggoman. Tapi orang kayak Mbak Ayu Jakarta ini gelepotan. Gelepotan. Mau nanggane dokan adus. Oh. Iya aku panas banget mau mandi. Ya ampun mau mandi airnya banyak malah ciduknya tiba. Ciduknya tiba kagungane almarhum. Si kagungan ciduknya tiba. Kira-kira ini nggak bisa Jawa ya Mas? Oh malah kebeneran. Apa? Kebeneran lu Mas. Lah pripun? Angger Mbak? kok ora bisa Jawa beneran. Dirasani orang ngerti. Lah nggih. Lah iya, dirasani orang ngerti. Anane guyang guyu wae. Lah iya. Apa iki? Oh iya, iya. Yuk tarik sor. Jarani wis rampung. Kowe ngode klontang. Kode. Apa iki? Asik. Tarik. Lontang lagi. Hae woyo sor. Prasasat rapi salali. Esok awan wengi tansah beda ati. Prasasat rapi salali. Asik. Esok Asik. awan wengi tansah beda ati. Yes, sampai Iya. ke Taman Asmara. Matur sembah.